Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila ta'atihi wa jazarana an ma'siyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan bi nubuwatihi. Wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu li irsyadil ibadi wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadina ila sabili rasyadi, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh pinisepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, Bapak Ibu keluarga besar Musola Al-Mukhtar, Bapak Ibu warga Dusun Dawung, Desa Beduk, Kecamatan Ngadiluwih. Berkenan hadir Bapak Kepala Desa ingkang kawula hormati, konco-konco panitia ugi ingkang kawula hormati, grup solawat ingkang kawula hormati, segenap pengurus Nahdlatul Ulama, Muslimat dalam segala tingkatan ingkang kawula hormati. Dalu menika alhamdulillah Allah milih kita, nakdir kita, ngersakaken kita saged netepi kewajiban arupi tolabul ilmi, arupi ngaji. Mugi-mugi sedaya ingkang kita lampahi beto kesaenan, manfaat, maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Ploso Selopuro Blitar nampi amanah kapurih sekedhik nambahi, jangkepi, genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika rejepan. Pinten-pinten dinten kula ngaos hajate ya rejepan, senajan bulan Rejeb dereng mlebet. Panjenengan saking semangate ngaji tur bingung golek judul, akhirnya judulnya rejepan, padahal durung mlebet bulan Rejeb. Para hadirin, nek awake dhewe ngomongne rejepan berarti awake dhewe ngomongne salat. Lek awake dhewe ngomongne salat, Kanjeng Nabi niku nyawang aku yo aja nyawang wong teko kuwi lho. Nek wong teko kok do disawang, nyawang aku sing ngaji ki aku. Ngono kuwi jenenge selingkuh. Lek ngomongne salat, Kanjeng Nabi niku wasiat dateng Sayyidina Ali. Niki tertulis wonten kitab namine Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi dawuh, ya Ali lis-sa'id salasu alamah. Eh Ali, wong bejo kuwi tetengere telu. Sapa duwe tetenger telu niku wonge bakal bejo nang donya, bakal bejo nang akhirat. Nomor siji tandane wong sing bejo niku qutun halalun. Sing dipangan bendina niku panganan sing halal. Dindi enek wong beduk mbuh ipit-ipit utawa ora ipit-ipit, kok sing dipangan kuwi halal, mongko wong niku dawuh Kanjeng Nabi bakal bejo. Lho kok ngoten? Nggih, mergo panganan niki pondasi amal. Awake dhewe iso beraktivitas niku wasilahe lantarane panganan. Jenengan iso ibadah, iso nglakoni apa niku didorong karo sesuatu sing jenenge panganan. Jenengan iki duwe kekuatan mergo enek wasilah lantaran jenenge panganan. Lah wong ki lek sing dipangan halal, cenderung langkahe niku halal. Obahe niku halal. Wong ki lek dipangan haram, cenderung obahe niku haram. Wong ki lek sing dipangan apik, ya muncule perbuatan apik. Wong ki lek dipangan barang elek, ya cenderung perbuatane elek. Wong ki angger nandur pari, mesti tukul pari. Kejaba via Valen nandur pari tukul suket. Wong ki lek nandur jagung, mesti tukul jagung. Ora eneng wong nandur jagung tukul dele, iki gak eneng. Jenengan iki lek sing jenengan lebokne ning weteng ki barang halal, engko lak tukule halal. Tapi sing ditandur ning weteng kok barang haram, engko tukule ya haram. Mula wong ki lek sing dipangan haram, siji sampean delok abot nglakoni ibadah. Iya, mergo sing muncul ning jero weteng ki barang haram, sing tukul iki barang haram. Mula abot nglakoni ibadah. Wis ketemu saiki, nyaput awake dhewe pengajian abot, deres Quran abot, jamaah abot. Niku mergo ada daging yang tumbuh teng tubuh kula karo panjenengan. Niku saka barang haram. Sepeda motor iki yu lek kok iseni banyu, ora mlaku. Mergo duduk tuke, weteng iki tuke barang halal. Sepeda motor kok tuki banyu, ora mlaku. Sepeda motor kok tuki bensin, Pertalite kok campur banyu, ku ya mlaku, tapi nyandet-nyandet. Dedet det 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 det. Engko mlaku neh, terus mandek neh, det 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 det, mergo kecampuran banyu. Lha mula lek ning beduk kok enek wong jamaah, bareng ngono ilang, dedet det det det. Deres Quran, bareng ngono ilang, dedet det det, kuwi mergo cara bensin kecampuran banyu. Ngono lho. Mbrebet bahasane ta, Mas. Mbrebet mergo kecampuran weteng iki. Lek kecampuran haram, halal ya haram, wis mbrebet kuwi kok. Enek wong ngeteri omben, nyawang neh. Nek ngono e kapan marine iki engko? Malih sing ngeterne iki malih ndredeg. Wis gek ndang mudhun sampean, Mas. Macam wong wedok iki senengane nyawangan. Tapi beda lek peteng jenengan, jenengan isi Pertalite, syukur Pertamax turbo. Enek bahan bakar ki sing jenenge Pertamax turbo. Pih, ki ning mesin walus, Pak. Ora patek muni, digas titik mlayu mergo Pertamax turbo. Wis bensin kecampuran, wis premium kecampuran, wis abot kuwi. Tapi lek kok campuri ora, kok campuri wis Pertamax turbo. Niku regane larang, tapi ning sepeda motor jan gak patek nyuara, digas titik mlayu, krungu azan wis Pertamax. Lho, enek pengajian ini, wuh, enek pengajian sing ngaji Pak Lukman jam 3 sore ki wis wus. Wis beber kloso. Kuwi mergo Pertamax. Lek kecampuran banyu ya tekone keri, bareng ngono kuwi rada kecampuran banyu. Wonge teko. Wonge lungguh ngarep. Mergo tekone, mergo kecampuran. Ya Allah, putrane kalih Mbak nggih. Ya, semoga-moga soleh solehah. Lho, apa enek to panganan iki cara kualitas Pertamax turbo enek apa? Sego berkat. Sego berkat iki cara bensin niku Pertamax turbo. Mergone apa? Sego berkat iki di kelebihan loro, siji halal, loro enek dungane. Wis sampean goleki panganan sing enek dungane sak liyane sego berkat gak enek. Sampean marung tek 500.000, sing di warung lho ora kiri dungani. Mbak, entek 500 mbok didongani to. Sing di warung lak langsung muni, sampean ngomong apa kemu. Mula sego sing paling istimewa niku sego berkat, Pak. Mergo siji halal, loro nek barokah doa. Kuwi lek dipangan anak kula karo panjenengan kok dadi daging. Iki kok dadi daging sing barokah. Lho, mula aja nyemprotake sego berkat. Mergo niku cara bahan bakar pertama turbo. Ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Sirot. Niku anaknya kabeh jadi tokoh nasional, Pak. Salah setunggalnya namanya Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot. Niki putrane Mbah Yai Sirot. Mbah Yai Sirot ini ditanya, "Yai, putrane jenengan kok hebat-hebat, napa resepe?" "Satu, anak saya sering saya kasih makan nasi berkat." "Lho, kok ngoten, Yai?" "Iya, mergo nasi berkat iki siji nek barokah doa, nomor loro halal. Iki cara Quran halalan thayyiban, wis halal ate apik. Apik mergo nyapa? Enek dongane." Dawuhe kiai, "Pak, sego berkat iki lek dipangan anak kok dadi daging, kok munggah ning utek. Kuwi dadi utek sing cerdas, Pak." Lho, lah saiki wong beduk iki lek enek berkat ra kepangan, akhirnya dipakakne pitik. Mula sing pinter malih salahmu dhewe kuwi. Lho nggih. Mula ojo sampai wong beduk lek entuk berkat gak kepangan, ojo sampai. Iki panganan istimewa. Mula wong biyen delok lek ampuh-ampuh. Mergo wong biyen iki karo berkat iki ngestokne. Cilikane sampean leyu, kok wong tuane genduren, urung turu lek bapake urung mulih genduren. Endok sitok anak papat didum papat tok. Kulupan didum papat tok. Mari mangan wis entek lejik kobrek godhong didilati. Lha mula wong biyen iki gak patek teteh tapi lek ndonga mandi. Leleh nek bocah cilik nangis nek karo wong biyen disuwuk. Ah, lek nyuwuk ya apa patek penak dirungokne. Semila rokeman, semila rokem. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis sing meneng cepak. Mergo sing wong biyen ki sing dipangan barang halal tur apik. Halal tur didongani. Rumah saya kayak mambu bensin loh. Iki ngomong nih bensin terus mambu bensin iki. Biasanya aku lek ngaji mangane mambune iki ayam goreng niku. Yo. Beduk. Lho nggih. Lah wong saiki jajal enek bocah nangis iki, buh. Lek nyuwuk arep nyuwuk wudu sik. Lek ndonga fasih Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah joret ta, Pak. Mergo wong saiki rena-rena sing dipangan enek sing aspal, kadal, bantal, kabeh diun. Lho nggih. Nek wong biyen tenang, wong biyen ngati-ngati. Mula ulama-ulama biyen iki tenan nek jenenge panganan iki prioritas. Tenang. Ada seorang namanya Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim niku melampah nemu apel. Dipangan entuk separuh kelingan. Lho, iki apele sapa? Iki duduk apelku. Berarti nek duduk tekku, iki barang haram tak pangan wong duduk tekku. Dipadosi, akhirnya ketemu kebun apel. Teng mriku enek wonge, "Pak, ngapunten. Niki apel jenengan pun kula maem sepalih, sing sepalih jenengan halale, Pak." "Nggih. Kula wedi benjing teng akhirat tubuh kula diharamkan mlebet swarga jalaran enten panganan haram sing mlebet teng tubuh kula." Sing tiang sing teng kebun apel, "Ngapunten, Pak, niki apel sanes gadan kula. Kula teng mriki namung nyambut damel. Sing kagungan tiang pundi?" "Tiang nembe dugi." Mergo bensine kecampuran. Oh, binara. Ya bener ngono kuwi digojlok karo ra ngawaki ngono kuwi. Malah tenang. Kuwi kan karo batin, kiai ini kelejingan iki. Aku digojloki blas ra piye-piye. Jan blas ya ora nyawang aku, ya ora nguyuhi. Niki sanes gadan kula, sing kagungan apel niki daleme tuwebe. Pundi jenengan nek mriko 7 dina seminggu perjalanan, pundi daleme? Banyuwangi. Krana pengen dihalalne apel sing separuh yang sudah dimakan, jaluk alamat tindak teng Banyuwangi. Seminggu perjalanan panggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ngapunten sepindah silaturahim, nomor kalih badhe matur, napa leres Pak panjenengan ingkang kagungan kebun apel teng Beduk Ngadiluwih? Nggih, enten napa Mas? Ya Allah, Pak, niki apel jenengan sing sepalih pun kula maem. Sing sepalih jenengan halal nggih. Sing di kebun apel kaget, Pak. Kok enek wong kaya ngene iki? Iki jelas duduk wong-wongan iki. Iki lek wong-wongan mesti disawang ning dipasang ning sawah iki. Akhirnya sing di kebun apel muni ngene, "Mas, aku gelem ngalalne apel sing sampean maem ning syarate sitok." "Napa, Pak?" "Anakku wedok kudu kok rabi." "Oh nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sing penting jenengan halalne, kula purun angsal anak panjenengan pokok dihalalne." "Mas, aja amen puran-purun puran-purun. Anakku ki mripate wuta. Anakku ki bisu. Anakku ki budek. Anakku ki setruk." Ya Allah, nyetruk. Lah engko lek ya engko piye? Nek kok nyetruk. Karena pengen dihalali, nggih mboten napa-napa, kula purun sing penting jenengan halal. Subhanallah. Wong biyen. Akhirnya tenan, "Ya wis Mas rene, ankahtuka qabiltu nikahaha." Mas, saiki wis halal, kayak kamare anakku, kayak kamare bojomu. Karena Sabit bin Ibrahim wong santri wis diomongi lek sing lanang sing wedok niku bisu, ya panggah arep mlebu kamar iki ngadeg sik terus uluk salam. Assalamualaikum. Lah kok teko jero kamar nek sing jawab, "Waalaikumsalam." Lho. Ya rene itu. Nak itu omong. Ya rene itu. Nak itu omong. Akhirnya tangannya dilungne, lah kok disambut teko jero lho, nyerene nyetro. Nak itu apa tangane? Akhirnya mlebu, subhanallah. Lah kok teng jero kamar wanita, subhanallah, ayu dalam keadaan normal segalanya. Akhirnya Sabit bin Ibrahim matur, "Mbak, cara penake, Abah dawuh jere sampean iki wuta." Sing wedok jawab, "Abah niku senengane gawe sindiran, gawe kinayah. Mripatku wuta ki maknane wuta saka kemaksiatan. Mripatku ki mek nyawang bapak ibu, mripatku ki mek nyawang Quran, mripatku ki mek nyawang perkara sing dihalalne Allah. Urung tau selawase urip nyawang perkara sing diharamne Allah, maksiat saking buta saking kemaksiatan. Kupingku budhek ki maknane budhek teko kemaksiatan. Kupingku rung tau ngrungokne wong rasan-rasan, rung tau. Sing tak rungokne mek dawuhe bapak ibu, sing tak rungokne mek wacan Quran, zikir. Sikilku setruk ki maknane setruk kemaksiatan. Sikilku ki mek nang pengajian jamaah, sikilku ki mek silaturahim. Urung tau selawase urip sikilku tak gawe joget melu karnaval, urung tau. Sikilku urung tau kok Agustusan ho a ho ho a ho. Neng ini enek apa ya ho a ho e? Sampean ya miya. Ho a ho e miya. Neng medok orek enek. Sampean ya miya. Wong wedok iki joget ning dalan haram, aja miyok. Aja mi. Pak Lurah kula winginane ngaji ning Trenggalek. Lurahe tak critani, Pak Lurah sok ning akhirat ana wong mlebu swarga mergo ngganggu wong liwat, akhirnya disingkrihne wong liwat dadi lancar. Kuwi diapresiasi karo Allah. Gara-gara enek eri ning dalan disingkrihne mergo eri ki ganggu wong liwat, diapresiasi, dikai award, dilebokne swarga. Pak Lurah ning Trenggalek lek ngene, hati-hati. Sok ning akhirat enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat aku. Hati-hati Pak Lurah. Ojo ngenekne karnaval hu. Yo yo enek wong mlebu swarga mergo nyingkrihne rining dalan. Mergo menakne wong li. Sok enek wong melu karnaval mlebu neraka mergo ganggu wong. Miyok apa ya? Lho kok panggah miyok? Yo men Agustus nek enek ahuke miyok. Nek mlebu neraka piye? Panggah miyok. Ya Allah kok angel men masyarakat Beduk. Miyok. Ojo miyok. Miyok. Pendukungmu kok akeh men Pak Lurah. Ya Allah, panggah miyok. Lek mboten miyok tapi ndelok Pak Lukman sami uki kami mawon silit babi dientup. Miyok. Maki mlebu neraka bene ya. Mbak miyok. Alah mbuh. Miyok. Yo men Agustus miyok. Enek wong mlebu neraka mergo ngganggu wong liwat panggah miyok. Aja melok disawang anak ora pantes. Lek ibuke joget ning dalan terus disawang anake pantes napa mboten? Dadi wong tuwek iki aja egois. Kadang ibu ki egois sing penting seneng gak nyawang anake. Ngoten lho. Hei. Anake ya miyok. Oh, anake karo ibuke ya padha pekoke. Iki mau menggok ning ndi iki mau aku mau. Mau ngomongnya apa to kae mau? Kok miyok? Oh ngomongne Sabit bin Ibrahim. Sikil kula niki mek kula damel silaturahim jamaah. Sikil kula namung kula damel nekani majelis taklim. Sikil kula niku setruk saking kemaksiatan dereng nate melu a. Akhirnya nikah kali Sabit bin Ibrahim, akhirnya lahir seorang ulama besar namanya Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari orang tua sing panganane panganan kayak ngene lho kutun halalun niku. Mula sing hati-hati. Ulama biyen ya Allah. Ibrahim bin Adham niku nate Pak, datang Mekah badhe tindak datang Palestina. Teko Masjidil Haram badhe tindak Masjidil Aqsa tuku kurma digawe bekal ning dalan. Kurma mari ditimbang, enten kurma setunggal iki ceblok teng timbangan. Dipundhut karo Ibrahim bin Adham dimaem Pak didahar. Pikirane Ibrahim bin Adham kurma iki wis katut ketimbang. Mari ditimbang kurmane diadahi kresek, dibejo tindak dateng Masjidil Aqsa. Perjalanan mungkin sekitar 1 minggu dugi Masjidil Aqsa, mlebet masjid, salat sunnah tahiyatul masjid, gletak saring. Lho kok mimpi enten malaikat loro ki mudhun ngrasani Ibrahim bin Azam kat nyapa ki lho wong hebat jenenge Ibrahim bin Azam. Ki lek ndonga mandi iki waliyun min auliyailah, iki kekasih Allah. Ning sayang seminggu kemarin melakukan kesalahan apa kat enek kurma sitok urung katut ketimbang dipangan. Ngelilir Ibrahim bin Azam menangis, ya Allah kurma kae mau bikinane sing tak pangan rung katut ketimbang. Balik malih Pak teng Mekah. Perjalanan seminggu dugi Mekah digoleki bakul kurmane, lho kok ganti bocah enom. Lho Mas, 15 hari yang lalu aku kesini tuku kurma sing bakulan sepuh kok saiki sampean. Oh nggih, niku bapak kula nembe sedo bar 7 dinane. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mas, sampean ahli waris e. Nalikane bapak sampean bakul kurma, aku tuku, enek kurma sitok urung katut ketimbang wis tak pangan. Mas, sampean halal nih, Mas, yo. Aku wedi karo Allah. Mergo wong ki lek panganane haram niku jangan berharap masuk surga. Tidak boleh masuk surga lek tubuhnya ada panganan haram. Sampean halal nih yo, Mas, sampean ahli warise. Bakul kurmane nggih, mek sitok mawon. Kula halal nih. Ning nyuwun sewu, Pak, dulur kula niku 11. Kula ngalalne, duka sing 10 ngalalne napa mboten? Lah kok dulurane 10 iki digoleki kabeh. Kurma sitok. Kurma sitok. Kurma sitok. Diomongi kok mek mendelik. Itu artinya apa? Betapa pentingnya dawuh Rasulullah, qutun halalun, panganan halal itu menjadi pondasi kekuatan kula karo panjenengan. Ada seorang namanya Pak Mubarok, Pak, penggaweane niku nunggoni kebun anggur. Suatu hari majikane muni, "Pak Mubarok, aku pundhutno anggur sing legi," dipundhut nih kecut, Pak. Dipundhut nih malih kecut, tiga kali kecut. Juragane muni, "Pak Mubarok, sampean iki roh ora to anggur sing legi karo kecut?" "Mboten." "Lho, kowe pirang-pirang tahun apa urung tau mangan anggur sing kok tunggoni?" "Mboten." "Lah nyapa?" "Lah jenengan ngengken nunggoni kok." Masya Allah. Akhirnya lahir seorang ulama besar namanya siapa? Abdullah bin Mubarak. Itu lahir dari orang tua sing panganane barang halal. Mula lek pengen duwe anak salih salihah, siji, panganane kudu halal. Panganane kudu apik. Ora usah kaget lek sampean duwe anak ora patek soleh solehah, mungkin kula karo panjenengan salah memberi makan dateng anak-anak kula karo panjenengan. Mula Kanjeng Nabi pesen, wong bejo ki tandane siji, sing dipangan halal. Nah, panganan sing istimewa tak aturne jenenge sego mula aja sampai wong beduk lek entuk berkat gak kepangan. Sampeyan yo tak peseni, lek krungu tanggane slametan, tulung lek adang disudo. Engko lek entuk berkat ben kadung disudo, tibakne gak diundang. Akhirnya nyor keme nyonyor cangkeme. Bu, nek entuk sego berkat dimaem nggih. Mula tradisi sego berkat iki aja dilangi, Pak. Tenang. Sering tak atur nih, sakniki niki aneh-aneh. Sakniki wong genduren iki mulih iki duduk berkat kok oleh iki entah kok. Mriki enten ndak genduren mulih oleh gula, mriki enten nggih? Mie, lengo klentik. Nggih wis enten mulai ngoten iki, mulai nate genduren mulih entuk barang entah. Akhirnya dipapak anak kula, "Berkate, Bah, berkate." Terus tak nyong, mesti dibuka, "Lho, Bah, kok lengo klentik?" Ombenen aku ngono. Jadi tradisi sego berkat lek iso aja dirubah, panggahno. Karena sego berkat itu istimewa, Pak. Niku termasuk sing qutun halalun paling istimewa. Lho, apa ora oleh te genduren berkat entah? Apa sing ngomong gak oleh? Ya oleh. Tapi jenengan merubah tradisine wong biyen. Mergo sedekah ki ana loro, siji apik entah, loro apik mateng. Iku agama wis mulang. Sing apik entah, jenengan tuku wedhus, dibeleh, dipeteti, terus didum entah. Niku jenenge kurban. Jadi kurban ki sing apik didum mateng oleh, pokok gak kabeh. Niku kula nate maos kitab pareng, Pak, tapi aja kabeh. Tapi panggah sing apik entah. Lha kok wis do mulih kae ngono. Oi. Lah, di pengajian cek tas mulai mulai, ya Allah. Ya Allah, kayak berkate oleh akeh lho lho. Ya Allah, malah cepet mlakune. Lho, lagi kok melok mulih neh. La ilaha illallah, lagi ngrasani kono, lah kok kene malah melu. Wis aja enek sing mulih iki, lek ibu-ibu mulih sitok tak dongakne sing lanang wayuh. Dadi sedekah sing entah niku jenengan tuku wedhus, dibeleh, dibeteti, disedekahne entah niku jenenge kur. Jenengan sedekah mateng ya agama diwulang, jenengan tuku wedhus, dibeteti, Dimasak, disodakone mateng. Niku jenenge akikah. Akikah niku didum mateng, lek korban didum. Lah, asli wong akhirnya terus wong beduk iki tiru-tiru agama. Wong beduk kan senengane ora patek ngomongne dalil to. Tapi tiru-tiru agama. Wong sepuh iki senengane ngoten niku, Pak. Biyen iki lek enek wong lara nemen, anu lho, Pak De, Kang Min lara nemen lho. Mosok heeh, takonono netone. Anu, Pak De, netone Rebo Wage, sok Rebo lek mati. Lho, kok Rebo ora mati? Mboten mati, Pak De, Rebo. Wage ini tok delok. Wong biyen iki ngono kuwi. Lho, nyapa? Lho, pancen Kanjeng Nabi ki lahir dina Senin, sedaya dina Senin padha. Jadi kadang-kadang wong-wong eleh umat Kanjeng Nabi paling lek lahir Rebo paling ini ya wong Nabi ne sedo lahir Senin, sedone ya. Lho. Wong Jawa iki seneng ngoten niku, Pak. Ora patek ngomongi dalil. Emang cilik biyen diomongi, aja nglungguhi bantal engko ndak aja mangan karo turu engko ndak dadi. Lho, iya niku kuwi. Enek ora ning ngene ngono kuwi? Sampeyan takon dokter, dokter, penyebabnya udune ini apa nglungguhi bantal? Lho, lek wong mangan karo turu dadi ula, sak rumah sakit kabeh dadi. Lho, wong biyen iki mboten ngomongne dalil, Pak, ngomongne hikmah. Aja mangan karo turu kuwi makruh, aja nglungguhi bantal wonge te. Wonge wedi lek sing lanang wahyu. Aja nglungguhi bantal niku makruh. Aja maem karo bubuk, maem karo bubuk kuwi makruh. Lah, wong biyen mboten ngomongne makruh. Mergo lek ngomongne makruh bocah ki ra wedi. Le, aja nglungguhi bantal, nglungguhi bantal iki makruh. Terus akhirnya takon, makruh ki apa ta ya? Ayah ya ora roh. Tapi langsung sasaran, le aja nglungguhi bantal, engko ndak udunen. Lah, bocah ngerti lek udun iki kaya ngono kae, lek kadung enek nanahe kesenggol titik lara, akhire wedi. Di wong biyen iki senengane ngoten niku, Pak. Wong biyen iki gak patek ngomongne dalil. Tapi tiru-tiru agama. Lah, wong Jawa yang ngono bagi sedekah karena loro, siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah ning beduk wis dikelompokne, siji nglayat. Nglayat iki nggo barang mateng apa barang entah? Cara nglayat nggawa soto oleh ora? Oleh, nyapa wong sedekah. Arep ning ndi, Pak Lurah? Nglayat, apa kuwi soto? Wis pirang dina lek murah kok dengan Pak Lurah lek ngono. Oleh. Dadi nglayat ki nang beduk ki nggawa barang tah. Nomor loro becek. Becek mriki nggo barang mateng apa barang tah? Cara nggawa blendrang terong oleh ora? Oleh, wong sedekah. Arep ning ndi, arep becek nggawa apa ki blendrang terong? Wis pirang dina lek mukowuk ngulak. Jadi karo wong beduk wis dikelompokne sedekah entah ki siji nglayat, loro becek. Lah, sedekah mateng karo wong beduk wis dikelompokne jenenge berkat iket biyen mateng, Pak. Lah anu lho, Pak Lukman, saiki ora kepangan kok berkate. Lho, lek berkate ora kepangan, aja berkate sing diganti. Dunungno anakmu kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki lek tuku sepatu keciliken, rungokno, aja sikile sing diris. Sepatune gedhek, mergo sikil ki wis pakem, aja kok rubah. Berkat ki wis pakem. Aja kok rubah lek anake gak gelem mangan sego berkat. Aja kok ganti entah lek saged. Dunungno anakmu kon seneng mangan sego. Omong ngono, lek sego berkat itu istimewa. Sego berkat ki lek dadi daging dadi sing barokah. Dongkeh lek munggah ning utek-utek sing cerdas. Anakku lagi tenan, ket biyen tak didik seneng mangan sego berkat. Ngapunten kok pamer mboten, sing pertama ki ranking siji terus. Mergo senengane sego berkat. Sing nomor loro ki ya ranking terus, tapi ajek ranking 8. Lha iki cara ora mangan sego berkat ora ya 28 aku yang ngono. Lho nggih. Bu. Ya panggah oleh, aja kleru lho. Sampeyan genduren berkat entah ya panggah oleh, pancen soda. Cuman kula ki kadang sangsi, Pak. Lah iki engko lek terus berkate entah ki tas didongani atik berkate mie bareng ngono kok omah digodhog. Lah ya dongane leder lah aku ya. Tapi lek berkat langsung dimak. Lah, lek iso tradisi-tradisi ngeten iki aja dilangi, Bu. Ya kecuali lek sampean iki rondo. Ora duwe bojo. Lah iya bener toh? Rondo ora duwe bojo ki gak enek sing rewang. Ya wis digawe mateng apa digawe entahe gak apa-apa. Tapi jangan dirubah. Mergo enek dawuh jeng Nabi, wong sing bakal oleh kabejan ki siji panganane. Ha? Nek ngomongne panganan ki mesti mateng pun ta? Jadi lek bahasa kutun iki panganan pokok ya mateng. Oh. Wong ki lek panganane haram, siji abot nglakoni ibadah. Nomor loro, wong ki lek panganane haram, ibadahe ditolak. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah ki zat sing suci, Allah ki zat sing apik, ora bakal nampa hambane kejaba sing dipangan barang apik. Lho nggih, enek dawuh to, sapa wonge mangan barang haram sak pulukan, ibadah iki 40 dina ditolak. Nomor telu, wong lek panganane haram, dungane iki gak dikabulne karo Allah. Jeng Nabi ki wasiat ing Sa'ad bin Abi Waqqas, "Kang Sa'ad, dongamu ki lek pengen mandi, pangananmu kudu halal." Nyapa ta awake dhewe ki kok nyawang wong mulih? Dhek wani mulih mergo karo bojone iki. Oh, sing nomor telu, wong ki lek panganane haram, dungane gak dikabulne karo Allah. Kanjeng Nabi wasiat, "Kang Sa'ad bin Abi Waqqas, sampeyan ki lek dungane pengen mandi, panganane sing halal." Nomor papat, wong ki lek panganane haram mendapatkan siksa yang pedih. Kula sering kali cerita, Nabi Isa niku nate mlaku liwat kuburan. Ning kuburan roh enek wong disiksa. Ajeng ditanya karo Nabi Isa, "Ya rajul man anta, he wong lanang sapa awakmu? Wis pirang tahun kowe disiksa karo Allah?" Akhirnya cerita, "Kula disiksa kalih Allah niku awit kula mati sampai saat niki dereng selesai urusan kula." "Pirang tahun?" "11 tahun." "Apa salahmu?" "Kula niki nalikane urip teng donya, pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula iki lek golek kayu teng alas, kula sing mikulne, kula beto wangsul, terus kula diongkosi. Lah, suatu hari tangga kula ngongkon kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Kayune kula pikul. Teko tengah dalan weteng kula luwe. Akhire menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak, teng untu kula iki enek slilite. Kula tingak tinguk tingak tinguk golek tusuk gigi mboten wonten. Akhirnya kula mencolot metu moklek kayune tangga kula. Sak tusuk gigi niki lho. Kula damel ngilaki slilit. Ora dipangan, mek digilaki slilit lho. Bar ngoten kula guwak, kula mboten tembung, kula mundhut kayune tangga kula sak tusuk gigi. Kula mboten izin, 11 tahun urusan kula dereng beres. Wis sak tusuk gigi." Lha ngono landikne kok ya kendel lho, ngarit isine suket campur semangka barang kuwi. Heh? Lha kok wani to rewang dilak-diluk mulih karo bekem Nogosari kuwi lho. Rewang kok dilak-diluk bekem iwak, hati-hati. Wong iki teko. Wong ipit-ipit apa ora? Sing ipit-ipit langsung muandek. Ya aku winginane wong iki kacamataan apa ora? Langsung sing kacamata cowopoti kabeh. Bu, ayo wong sing bejo siji panganane halal, hati-hati tenan panganane. Sing nomor kali dawuh Kanjeng Nabi wasiat dhateng Sayyidina Ali. Sing nomor siji wong bejo ki tetengere qutun halalun, panganane halal. Sing nomor loro, lek wis panganane halal dawuh Kanjeng Nabi, sing nomor loro tandane wong bejo wa mujalasatul ulama. Aja adoh-adoh karo kiai, aja adoh-adoh karo ulama. Maknane lek wis pangananmu halal, terus ngaji yo. Mergo nyapa? Teng alam donya niku wong sing paling ampuh iki bolak-balik tak aturne namung kalih. Siji wong tuwa panjenengan piyambak-piyambak. Sampeyan iki dadi wong tuwa ki ampuh lho. Fi hadzal zaman wong sing paling ampuh sakwise Kanjeng Nabi fi hadzal zaman niku wong tuwane dhewe-dhewe lho. Saking mulyane wong tua sampai Kanjeng Nabi dawuh ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridhone Allah dideleh nang ridhone wong tua, murkane Allah dideleh nang murkane wong tua. Sehebat apapun anak, lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Lho tenan, wong tua hebat lho. Ning dhuwur bumi iki sing hebat wong tuane dhewe-dhewe. Wis to melu ziarah Wali Songo bolak-balik, tapi aja lali ziarah ning wong tuane dhewe-dhewe. Wis to kowe silaturahim diundang Mas Bupati, Bu Khofifah, Pak Prabowo, monggo, tapi aja lali silaturahim ngene wong tuane dhewe-dhewe. Oh, sapa yang kalah karo wong tuane dhewe-dhewe? Sampeyan dadi anak hebat, gelarmu tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur, MSc, komplit sak WC-ne pisan. Sampeyan dadi wong pinter, gelare tumpuk-tumpuk, wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet, tapi wong tua lilo, Allah melu. Sampeyan dadi pejabat, dadi lurah, camat, bupati, wali kota, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden, kok wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending ngapunten, ngapunten, mending dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu lilo. Entek uripe sampean cekel wong tuane dhewe-dhewe. Sampeyan dadi wong sugih, donyane entek ge bangun musala, masjid, TPQ, madrasah diniyah, santunan yatim piatu, janda miskin. Jenengan ahli sedekah, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne cenil, bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Sampeyan dadi anak ahli ibadah, salat mesti jamaah, dari sekolah istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah. Bathuke ngecap ireng susun 28. Lho tenan, sampean ahli ibadah, poso wajib kok nyangi, poso sunah kok tandangi. Pendak Sawal mesti nyawal, pendak Senin mesti nyenen, pendak Kemis mesti. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, tapi wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Tak dudui, mending mijeti bapak ibuke, suwine 5 menit bapak ibuke lilo, Allah melu. Lho apa pengen roh buktine? Lho lek wong pesantren roh, ada sahabat Nabi jenenge Alqamah, murite Kanjeng Nabi, emeh sedo gak nggawa kalimah la ilaha illallah mergo tau gelakne ibuke. Murite Kanjeng Nabi. Jenenge sahabat Alqamah, sampean delok, sampean buka ketik teng Google. Alqamah niki murid Kanjeng Nabi, badhe sedo dituntun mboten saged. Akhirnya ibuke ditimbali, niki putrane jenengan? Nggih, Kanjeng Nabi. Apa nalikane uripe nate gelakne jenengan kok dituntun kalimah tauhid mboten saged? Nggih, Kanjeng Nabi. Kula timbali mboten purun mara, Kanjeng Nabi. Padahal kula kurang piye dadi ibu. Sawah cengkal 300 ning Beduk ya wis tak weni dheke. Jaluk omah ya tak gawe nek, jaluk Honda Brio ya tak tukokne. Kula timbali kula ken benakne genteng bocor mboten purun mara, Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini, Kanjeng Nabi. Enek sing batin, mosok kitabe ngono kuwi? Ya ora enek. Kanjeng Nabi dawuh, jenengan ngapura, Bu. Anak sampean kegandolan dosa kalih panjenengan gak iso ngonekne kalimah tauhid. Ibuke panggah mboten purun. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, "Bat, ayo padha nglumpukne kayu." Roh Kanjeng Nabi karo sahabat nglumpukne kayu, ibuke matur, "Damel napa, Kanjeng Nabi?" "Tak ngebong anakmu. Aku gak lilo lek muridku, kekasihku, orang yang selalu bersamaku, sok ning akhirat dibong karo Allah. Mumpung durung dibong, tak bongi nang dunya. Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar?" "Empun jenengan bong, Kanjeng Nabi, kula ibuke mboten mentolo, ngapuranen." Akhir ibuke dawuh, "Nggih, Kanjeng Nabi, dosane Alqamah kula ngapura." Langsung sahabat Bilal, "Bilal, tuntunan Alqamah." Dituntun kali sahabat Bilal, dereng sampai dituntun Alqamah jerit la ilaha illallah. Akhirnya sedo dalam keadaan husnul kha. Lho wong tuweke. Sing di wong tuwek dopeni sing apik. Lah nyapa to sampean ki istimewa? Lho sampean uripe lek ditung mek entek ge ngurusi anak. Nggih napa nggih? Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa to anak sing njaluk gak kok tukokne, njaluk motor, ah tukokne gelang kalung klambi, ah tukokne. Lek perlu njaluk omah kok gawekne, njaluk sawah kok wehne. Lho lek perlu lek sing njaluk anak nyawa lho kok wehne. Pokok sing njaluk. Tangga kula li anake wedok mati, bapake nangis. Kula nglayat muni ngeten, "Pak Lukman, anak wedok kula ninggal. Cara nyawa kena dijolne kula ijolne, Pak Lukman. Ben kula sing mati pun anak kula." Ya Allah. Tibane wong tuwek iki urusan anak nyawa diwehi. Sampeyan ki lek duwe anak, Bu, kok lara gak mari-mari. Sampeyan wani kok ngijolne penyakit. Wani. Gusti, pancen penyakit kena dipindah, pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Mpun anak kula sing lara, ben kula sing lara. Wani yu lek urusan anak. Nggih napa nggih? Apa to gak kok weh ning anak? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang, aku ora ngerti aku. Oh, samar ilang. Lho tenan. Orang di atas bumi yang mulia dua, siji wong tuane dewe-dewe, karena orang tua jenengan itu hidupnya habis lho. Lho, sampe nek ngomongne anak, anak rong lahir sampean wis repot kok. Iki lho, Mbak, anak rong lahir lho sampean wis repot. Kelingan apa ora yu? Sampean rabi untuk 3 wulan. Mangan apa pembalik, mambu apa pembalik, dilak dulu. Kelingan apa ora awakmu lho? Akhirnya kalau sing lanang ning ngene bidan diperiksa untuk 10 menit, sing lanang celuk, "Mas, mriki enten apa, Bu Bidan?" "Selamat, istri panjenengan hamil 1 bulan. Mas, tolong jaga kandungannya, makan makanan bervitamin. Mas, bojone aja gampang digetaki, engko lek susah tumus sing bayi sing dikandung. Karo anu ya, Mas, tiap bulan gawon rene, Mas, ya, tak kontrole kandungane." Anak cek saulan lho bapake wis diultimatum karo bidan. Akhirnya mulih takoni karo ibu, "Nduk, sidane kowe lara apa kok mutah?" "Anu, Mak, aku meteng saulan." "Alhamdulillah, Nduk. Beneran rumah tanggamu bendang ayem bendang jenjem, Nduk. Eling-eling selama kowe meteng ojo gampang ngelokne wong, ojo gampang maido wong, engko tumus ning bayi sing kok kandung. Nduk, omongno bojomu ojo gampang mateni kewan. Aku gak kepengin putuku lahir cacat. Mulai sesuk ya, Nduk, bojomu kon leren nek kerja ning jagal potong ayam. Mulai sesuk bojomu kon bakul cilok ae, Nduk. Aku gak kepengin putuku cacat, Nduk. Karo awakmu tak peseni ya, Nduk, pesene wong beduk sepuh-sepuh biyen tenan. Selama kowe meteng tenan, Nduk, aja pisan-pisan nglangkai alu ngadeg ya, Nduk." Saulan dadi 2 wulan, 2 wulan dadi 3 wulan, biyo tambah repot ngurusi anak. Meteng 3 sasi. Lah kok sing lanang diceluk, "Le, dalem Pak, iki bojomu wis meteng 3 sasi." Wong wedok nek meteng 3 sasi dilungkas, ditiupne roh. Ditulis nasibe bejo cilakane rezekine patine. Kono lendang blonjo ning pasar. Iki jenenge telonan. Kowe kudu ngerti lho, beduk karo Blitar iki beda. Nang beduk iki lek telonan paling titik undangane wong 400. Yo bojomu ki mripate mek ketip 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 ketip. Ya Allah, undangane 400. Atik bakul cilok untuk numplek. Akhirnya nyedeki sing wedok, "Dik, kon slametan karo bapak, undangane 400." "Lah pripun to, Yah?" "Lah kowe ngerti dhewe nyambut gawe kaya ngene. Lah terus pripun, piye lek gelangmu ae didol? Adol gelang belani anak." Mari telonan leren, wetenge tambah gede, bobot 7 sasi, celuk nek, "Le, bojomu ki saiki bobot 7 sasi." Wong wedok ki lek bobot 7 sasi, le, sirahe bayi sing ning dhuwur ki malik mengisor, mapan mengisor, malik ikrama inggile tingkep, le. Mula syukurana, tasakurana, sedekahna, sedekah ki tolak balak, le. Iki jenenge tingkepan. Kowe kudu ngerti lho, le, beduk karo Blitar ki beda. Ning beduk ki le tingkepan paling titik undangane wong 750. Yo bojomu ki mek ketip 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 ketip. Ya Allah, 750. Wingi bakul cilok ning musala Al Muhtar, bocah-bocah padha njukuki tapi tak bayar. Akhirnya nyedeki ini sing wedok, "Dik, kon slametan neh, jenenge tingkepan." "Lah terus pripun, Mas?" "Yo kowe ro dhewe nyambut gawe kaya ini. Lah pripun, Mas, piye lek kalungmu ae didol? Adol kalung belani." Ya Allah. Mari tingkepan leren. Krasa lek arep babaran, yu sampean pengalaman. Wong babaran iki bejo-bejan. Enek sing ngeden tok, ah, metu ngene iki yo enek. Enek sing bolak-balik, ah, metu ndase tok mlebu neh. Ah, metu ndase tok mlebu neh. Ibu terus, Dok. Wah, ndak metah metu. Akhirnya celuk dukun bayi, dipeluruti wetenge panggah ndak metu. Dukun bayi ini angkat tangan, "Jenengan timbali Bu Bidan, kula mboten sanggup." Karo bidan disuntik perangsang panggah ndak gelem metu. Bidane angkat tangan, "Anu Bu, kula mboten sanggup, kula sukani rujukan, jenengan betul teng Kediri mawon, teng dokter spesialis kandungan." Digo mlayu nih dokter spesialis kandungan, diperiksa untuk 10 menit. Sing lanang diceluk, "Mas, mriki enten apa, dokter?" "Maaf Mas, ini bisa ndak bisa harus dioperasi sesar. Lek gak dioperasi bahaya kanggo ibu, bahaya kanggo bayi ini." Dengan gagahnya sang calon bapak mengatakan, "Pinten, dokter, biayane?" "10 juta." Bojone sampean ora maca bismillah, langsung tanda tangan, erek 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 erek. Akhirnya mulih ning beduk koyok wong keterak angin. Nak oh. Akhirnya mulih ki melembung ini. Nak oh. Lamtan ya tenang anu halung. Akhirnya teko beduk, takoni karo maratuwane, "Sidane bojomu mau piye le?" "Kedah dioperasi, Pak." "Lah terus piye le?" "Lah nggih niku lho, Pak." "Lah iya, bar operasi terus piye?" "Lah nggih niku lho, Pak." "Oh, lah nggih niku, lah nggih niku. Biayane, Pak." "Lah terus piye le?" "Lah nggih niku lho, Pak." "Amen lah nggih niku," takoni maratuwane. "Lah terus piye le?" "Lah nggih niku, Pak." "Ragate piro?" "10 juta." "Lah terus piye le?" "Lah nggih niku lho, Pak." "Terus piye le?" "Ngapunten Pak, kepareng matur nyuwun duka saderenge, pripun kula lek ngampil sertifikat lemah?" "Mbok ge apa le?" "Kula damel ngampil BRI." Maratuwane menteleng menyuk men wae anak njaluk sertifikat. Gak iso. Akhirnya ngebel koncone Blitar, "Bro, nyapa aku krungu jadi sapimu arep kok dol." "Heeh, tak utange, Bro." "Ora apa-apa, piro?" "Iki wingi dinyang 10, aku njaluk 11." "Wis, utangan padha 11 juta." Akhirnya melayu nang Blitar, utang sapine tanggane 11 juta, 10 menit didol payu 10 juta, rugi sak juta ndak masalah, belani. Akhirnya godhok 10 juta, melayu nang Kediri, dilung ning dokter spesialis kandungan. Anake karo bayine digo mulih nang beduk, bangga, "Aku menjadi ayah." Mlebu omah urung lungguh, celuk karo maratuwane, "Le, brokoan le." Gila, kowe biyen ngono kuwi lho. Kalau gila rungok lagi, gila rungok lagi lho. Ngono lho le. Rungok lagi lho sing urung rabi-rabi iki. Bekti karo wong tuwek. Lek milih bojo aja sing ayu, sing dinilani wong tuwek, ngene lho. Rungok lagi iki sing nom-nom iki. Aja milih mergo gantenge, tapi milih lilane wong. Sampeyan di pacar jenenge Solikin. Tapi wong tua gak lilo, aja kok terusne. Mergo lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Kok wong tuamu lilo karo solekan, rabio karo solekan. Mergo lek wong tua lilo, Allah melu. Tapi solekan mboten patek ganteng lho, Pak. Lah ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo solekan po. Akhirnya tenan mari ngono brokoan, mari brokoan pasangan setahunan terus sampean gak leren ngragati anak. Akhirnya sekolah TK, ya Allah tambah abot, Pak, awake dhewe nyekolahne anak TK. Mergo nyapa sekolah iki paling larang TK, lah nyapa mergo mboke melu sekolah. Anake ditukokne pedah mini gelem, mboke njaluk Vario. "Aku gelem ya ngetene anakmu kok tukokne Vario." Anake sangu 5.000 cukup, ibuke 50.000 mergo ngeterne anake karo goleki bakul sayur. Anake seragame loro cukup, ibuke 7 mergo ngeterne anake karo tampil. Mari TK SD, mari SD SMP, mari SMP SMA, mari SMA leren ngragati anak. Kegeret kancane melu kuliah, ya Allah. 4 tahun sampean ngragati anak kuliah, nibo nang enek sing adol sawah nyewakne sawah, enek sing pras keringat buanting tulang, akhirnya 4 tahun kuliah. Bareng ngoten sampean ditelepon, "Bunda, napa Nduk?" "Jenengan tindak Malang, kula badhe diwisuda. Jenengan kalih ayah tindak Malang, damel ageman sing sae ya, Bu." Akhirnya sampean karo bapak budal nang Malang, teko kono karo anakmu diapakne, ya Allah mek dijak foto. Leh mung ngragati anak ki mek dijak. Mula aja gumun lek ning beduk enek wong macul karo gawe kaos SMP 1 Ngadiluwih. Awakmu ngragati anak mek dijoli kaos. Iya apa ora? Lha ngono ku ya trimo, pancen ngragati mbelani ah. Mari kuliah, ya Allah. Tas diwisuda. Lah kok mulih nggawa gendaan. Napa, Nduk? Ya iki pacarku ya. Nah, ndi Blitar. Napa jenenge Lukman? Napa, Nduk, mbok jarene? Ya nikahkan kami berdua, jangan pisahkan kami berdua. Kami terlanjur berjanji sehidup semati. Andaikan dia menjadi bunga, aku menjadi kumbangnya. Andaikan dia menjadi kloset WC, aku menjadi tainya. Andaikan dia menjadi air yang mengalir, aku menjadi si kuning di atasnya. Kemana dia pergi, aku ikut. Akhirnya sampean rabe nih. Ya Allah, sampean ngerjakne anak, ben anak sampean padha karo anake wong liya. Mari kok rabekne leren dereng cek melu mikirne penggaweane anak. Lek bapake sawah ombo kon garap sawah, lek bapake tokone gedhe digaekne toko, lek bapake pitik akeh kon ngopeni pitik. Mari di penggawean leren sampean ngurusi anak dereng cek melu mikirne gawe omah anak. Dilak diluk petuk tanggane yo gak nek lemah didol nyapa lah arep gak encok-encok enduk iki lho. Eh? Wis ning dia takon ning dia nek lemah didol. Nyapa? Gegekne omah anak. Arep kok gegekne omah ya yo heeh. Lah besanmu sing Blitar ya lah bagian dongakne. Enak enak. Mari sampean gegekne omah leren sampean ngurusi anak umur sampean 65. Wayahe leren lah kok dibleki putu sampean. Mula akhirnya Allah memberi penghargaan, ridhone Allah dideleh nang ridhone wong. Orang tua itu mempertaruhkan segalanya kangge anak. Mula sing apik karo wong tua, siji aja gampang gelakne, omong sak omong ditata. Mergo lek wong tua gelo Allah melu. Sampeyan iki dadi anak sabar, kumpul wong tuwek surga menjadi tempat jenengan. Mergo lek sampeyan sabar gak tau gelakne wong tuwek lilo Allah melu lilo. Tapi lek sampeyan dadi anak kaku kasar, aja kumpul wong tuwek, golek kontrakan. Engko lek kangen moro, malah rukun. Lah sampean kereng kok dilak-diluk ngentaki bapak ibuke ya. Bapak ibuke gelo Allah melu. Gelo tenan. Mula iki sing kasar-kasar kaku golek kontrakan. Mergo kumpul wong tuwek kudu sabar. Wong tuwek iki senengane nyeritakne anake sing adoh. Sing Kediri lek moro saulan pisan. Mek nggawa pete ngono. Duh, anakku sing Kediri. Ora. Padahal mek saulan pisan moro. Mek nggawa pete. Kowe golek kaya anakku pendak moro nggawa pete. Lah sing kumpul iki bendina nukane bakso soto rawon blas ora tau diceritakne. Pancen kumpul wong tuwek kudu sabar mergo wong tuwek senengane nyeritakne anake sing A. Iya apa ora? Wonge enek to? Wonge lek guyu kowekel to? Lho, nggih ngono kuwi yo wong tuwek sing adoh diceritane yo. Sing adoh ceritane. Sing nyanding jeleput ra tau ceritane. Mula aja gelakne. Nomor loro aja pelit, aja cah. Sampeyan iki lek hitung-hitung Gusti Allah genten hitung. Lho, sampeyan lek pengen sugih lomano karo wong tuwek sampeyan dhewe-dhewe. Lek sampeyan gak hitung-hitung, Allah gak hitung-hitung. Sampeyan ekonomine rada seret iki mergo yo seret karo wong tuwek. Lho, sampeyan iki lek loman, Allah genten loman. Jadi konsep Islam lek pengen sugih loman karo wong tuweke dhewe-dhewe, aja pelit. Lho tenan, iki engko tenan mulih mboke diparani. Mbok, nyapa? Mulai sesuk listrik PLN sing bayari aku. Ngono lho gagah sampeyan dadi anak. Mbok, nyapa? Sampeyan iki jane saulan karo bapak berase entek piro? Eleh 15 kilo. Apa jari aku sing nyukupi. Lauk pauke eleh tun 700 cukup. Apa jari aku? Lho sampeyan gagah. Lho lek sampeyan gak hitung-hitung, wah Allah gak hitung-hitung. Mbok, Ramadan sok diparani. Mbok, rasah mikir buka sahur. Buka sahur apa jari aku? Mbok, klambi sampean telung setel ya, telung setel. Jajan rasah mikir apa jari aku. Nyo iki 10 juta lagi persiapan lebaran per. Aku erong tahu kok. 10 juta tuh. Urung tahu. Lho, oke. Lah awake dhewe iki ekonomine seret mergo karo wong tuwek pelit. Lho omahe wis pisah karo wong tuwek nyanding wong tuwek lho malah ra tau masak. Bedina sarapan gini mboke. Mulih nggo sego sak piring jangan sak mangkok dikekne sing lanang. Wah, model ngene iki kere kuwi engko. Enek sing mangan mangah melu mboke. Enek ngene ya. Eh, kok komplit men to ning kene iki? Duh, nggih, tenan, Bu. Hoi. Kula niki tenan gak duwe wong tuwa, duweni mara tuwa tak eman tenan. Kula biasa lek mulih ngaji kan oleh berkat. Lho, sampean kok guyu apa? Niki kiai ngaji atau digawe berkat? Lho, lek gak usum aja kok usumne, CJ daerah CJ kok. Kula biasa lek ngaji ning Blitar mulih kan digawani berkat. Ngono kuwi mulih jam piro ae bojo kula tak omongi, "Dik, Pak ewe ono. Bapak Sari, omah kula gandeng-deng karo maratuwa. Wis to, bene sandingno, engko lek tangi ben didahar." Mek gara-gara entuk berkat didum karo maratuwa, ya Allah, undangan ngaji ki ra pedhot ta. Lah, karo maratuwane beneh kok. Mula wong-wong daerah Blitar saiki wis paham, kula ki lek ngaji mulih mesti digawani berkat loro. Heeh. Nganu, Pak Lukman gawanana loro, sing sitok ben dikekne maratuwane ngono. Nah, tapi ning kene ra usah mok ya apesku ki engko. Lho, maknane aku kok njaluk berkat ora yu, ora kok tukokne, aku kok tuku martabak. Lah piye, kadung maratuwa ngerti lek mobile ra enek kok. Wah, mantuku ngaji engko mulih entuk berkat. Ngono aku mulih ra nggo berkat kan yo ora penak. Krungu apa ora panitia ke mau? Oh. Aja hitung-hitung karo wong tuwek, engko lek awake dhewe hitung-hitung Allah genten hitung. Lek awake dhewe karo wong tuwek los, Allah ya genten. Wis toh, tenan, aja eman. Aja eman karo wong tuwek. Mergo fi hadzal zaman wong sing ampuh ki loro, siji wong tuweke dhewe-dhewe, nomor loro ulama. Wong tuweke awake dhewe ki gedhekne jasmanine awake dhewe. Tapi lek ulama niku gedhekne ruhanine awake dhewe. Sing marakne awake dhewe iso ngaji niku ulama. Sing marakne jenengan iso maca Quran niku ulama. Mula enek dawuh, lamun awake dhewe ora kenal karo ulama, ora kenal karo guru, awake dhewe gak kenal karo Pangeran, Pak. Mula ulama niku hebat. Sampai enek dawuh mautul alim mautul alam, sedone kiai, sedone ulama niku dukane alam, Pak. Mbah Maimun Zubair niku tindak Mekah haji, sedo, Mekah ra tau udan, udan deres, Pak. Ikut berduka atas sedone Mbah Yai Maimun Zubair. Kula duwe kiai namine Al-Maghfurlah Mbah Yai Abdul Malik Iksan, putrane Syekh Iksan Jampes, Pak. Jadi viral waktu niku Mbah Yai Malik niku sedo. Pagi di makamne dateng Makbaroh Putih, teng makame Mbah Iksan. Niku di bawah matahari ada mendung berbentuk cincin niku nutupi srengenge, Pak. Srengenge ditutupi, jadi Yai Malik dibawa dari dalam menuju Makbaroh 1 kilo blas gak panas. Alam ikut berduka. Di dunia sing paling ampuh niku ulama. Lah, awake dhewe ning donya butuh ulama, mergo nyapa? Ning donya ki misine kita ibadah. Awake dhewe ki urip ning donya, perintah Allah mek sitok, ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lah, ibadah ki syarate loro, siji kudu ikhlas. Ikhlas niku maknane mek butuh diakoni Allah, niku jenenge ikhlas. Ikhlas iki gak butuh diakoni sapa-sapa. Ikhlas iki butuhe diakoni Allah. Sampeyan iki lek jamak ning musala ora usah butuh diakoni wong, sing penting diakoni Gusti. Kuwi jenenge ikhlas. Lah, wong ikhlas ku ora butuh diakoni sapa-sapa. Wong ikhlas iki inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Kuwi jenenge wong ikhlas. Sak temene uripku, matiku, salatku, ibadahku mek butuh diakoni Allah. Zaman jamaah aja butuh diakoni sregep karo wong-wong, bene senajan gak diarani sregep, sing penting Allah ngarani sregep. Ngono lho. Bene sama diarani wong wedok ra beneh karo sing lanang, sing penting Allah ngarani. Lah, sampean ku urip butuh diakoni Allah, ngoten lho. Ngono lho yo. Bene wong kowe karo sing lanang ra beneh. Kowe karo bene toh nyatane sing adang sampean, sing ngumbah-umbah sampean, sing nyapu omah ya sampean, sing ngedusi anake ya sampean, sing ngeterne anake sekolah ya sampean. Kurang piye sampean dadi wong wedok? Jam 12 bengi dijawil karo sing lanang, "Dik, Dik." Oke. Kok cik diarani karo wong sak Kediri wong wedok ra beneh karo sing lanang ya bene, sing penting Allah ngarani. Demi jenenge wong ikhlas. Merjuangne apa-apa aja butuh diakoni wong, butuh diakoni wong ya. Wih. Mumet awakmu. Sampeyan bene diarani wong lanang ra beneh karo sing wedok. Kuwi karo sing wedok. Ora, ene wong lanang. Bene toh nyatane njaluk omah sampean gawekne, njaluk mobil kok tukokne, njaluk motor kok tukokne. Kurang piye dadi wong lanang? Njaluk jilbab Robani kok tukokne, Robina kok tukokne, lemari es satu pintu kok tukokne, sampai sing ndak enek pintune ya kok tukokne. Jaluk gelang kok tukokne, kalung kok tukokne, jaluk binggel kok tukokne sak klintinge. Saking sayange, karepe sing wedok lek metu omah, sing lanang ben panggah krungu klinting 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 klinting. Lho, kok panggah diarani wong lanang ra beneh ya? Sing penting Allah ngarani. Oh, uripe awake dhewe iki abot iki mergo urip iki butuh diakoni wong kuwi lho. Aku ngene ngaji kok akoni penak ya kono, ora penak ya kono, aku ora butuh kok akoni. Lha nggih, engko aku wayahe leren ya leren, awakmu ni terus terus sembah. Sok ben kok undang ya kono, ora kok undang ya kono, aku mek butuh diakoni Allah. Lek Lukman ki nerusne perjuangane Kanjeng Nabi, titik. Kok rekam ya kono, ora kok rekam ya, kok unggahne ning YouTube ya kono, kok unggahne nang Kangtub ya ko. YouTube iki wedok ta? Lek lanang Kangtub. Lah iya, awakmu kesel iki mergo ngono kuwi. Mula dadi wong aja gampang update status. Wong update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah sepeda motor ora duwe lho kok foto ning sandinge Pajero. Ben diarani wong wonge teko. Kacamataan apa ora? Wong tukang update status lah butuh diakoni wong. Ya apa ora? Senengane ngono, ben diakoni. Ya apa ora? Lagi pengajian bersama Romo Rai. Nulis Romo Yai sampai keliru Romo Rai. Terus digawe status ben diarani sregep. Sakniki niki wong ngamali entek, Mak, mergo butuh diakoni wong. Mulang Quran digawe status, ngapalne Quran digawe wong status iki butuh diakoni wong. Lagi di rumah makan ayam goreng Bu Mami Blitar. Padahal mek liwat tok terus foto. Lah enek wong kok duwe HP kok bolak-balik ganti profil. Iki ketok lek butuh diakoni. Profile jejer karo Mas Bub Kediri. Ben diarani cedek karo Bupa. Enek ta wong ngono kuwi? Profile ngalung serban, ben diarani kiai. Mula kula iki selawase urip urung tau ganti profil. Lah nyapa? Mergo ora iso ganti. Oh, ibadah butuh diakoni Gusti. Kuwi jenenge wis, gak sama yang mentoleh. Sampe nek butuh diakoni wong sak ngadi luwih sak beduk ki lho pira. Tapi lek butuh diakoni Allah, Allah ki mek sitok. Enak. Ngono lho. Wis deres Quran butuh diakoni Allah. Kok arani aku ora sregep deres Quran yo ben. Wong-wong ngarani sampean pelit yo ben, sing penting Allah ngarani lo. Selesai wis. Mula kula ngaji ki ora patek beban. Ah, kono kok akoni penak ya kono, ra penak ya. Butuhku diakoni Allah. Kok sangoni ya kono, ra kok sangoni ya. Aku blas ra mikir sangu. Lah nyapa? Mergo wis enek sing mikir. Kok gelemen aku mikir. Mergo wis enek sing aku ya ora ngarep-ngarep, nyapa barang genah kok diarep-arep iki. Kok goblok men. Padha karo pegawai negeri kok ngarep-ngarep gaji. Wong gaji iki genah kok diarep. Namane dadi pegawai negeri mulang wis niatane mulang krana Allah titik. Ora usah ngarep-ngarep gaji, wong gaji genah kok diarep-arep iki. Iya apa ora? Aku rene ngaji titik, ora ngarep-ngarep. Sangu mergo sangune wis genah, barang genah kok diarep-arep iki. Krungu apa ora panitia yo? Oh, lah nomor loro ibadah ki syarate siji ikhlas, nomor loro kudu padha karo Kanjeng Nabi wis. Salate awake dhewe iki diarani bener lek padha karo salate Kanjeng Nabi. Posone awake dhewe iki bener lek padha karo posone Kanjeng Nabi. Hajine awake dhewe iki bener lek padha karo hajine Kanjeng. Lah terus piye awake dhewe ra petuk Kanjeng Nabi kok? Lho, lek ngono awake dhewe iki ibadah amre bener kaya Kanjeng Nabi mek sitok, niru ulama. Lek ngono ulama istimewa, mergo nyapa ning donya dibutuhne. Dibutuhne apa? Ben ibadah awake dhewe bener. Nomor loro, ning akhirat ki butuh ulama lho. Ya Allah, sok ning akhirat ki gak enek, Bu. Dawuh Kanjeng Nabi, yasfa'u yaumal qiyamah salasah, sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut wong telu. Sampeyan ning akhirat nek budal dhewe ra teko nggen lho yu. Kok ning akhirat? Sampeyan saiki ziarah Wali Songo budal dhewe ra teko nggen kok. Ya apa ora? Sampeyan saiki tak sangoni 5 juta, budal ziarah Wali Songo dhewe. Oh, ra teko nggen sampeyan. Sampeyan kok umroh budal dhewe. Sakniki enek umroh mandiri, Pak. Budal dhewe kepontel-kontel, Pak. Sampeyan kok haji ora melu KBIH, kelompok bimbingan ibadah haji. Wah, morat-marit sampeyan. Padahal ning Mekah mek 6 juta wong. Lah sok ning akhirat wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Beduk. Terus sampeyan ning kono budal dhewe ora teko nggen. Wong sampean golek SIM lek ora liwat makelar ya ora lulus-lulus ngono lho. Nggih napa nggih? Akhire nembak 1 juta terus dadi kuwi lho. Lho nggih, urusan donya awake dhewe ora cukup dhewe kok, apa meneh akhirat. Lho, sampean saiki duwe dulur lara ning rumah sakit Dr. Sutomo Surabaya. Sampean dikai alamat anu yo ning ruang anggrek lantai 2 nomor 26. Sampean budal dhewe ning kono ora takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit sampean. Lho, awake dhewe ning akhirat iso butuh ulama. Mula Nabi pesen, kowe iki lek wis ning donya cedeka karo ulama. Wa mujalasatul ulama. Duduklah dengan ulama, Pak. Melu NU. Melu NU ki berarti melu kok enek wong gak NU NU-an iki lho. Apa sampean iso budal dhewe nang akhirat? Lah Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing kena jaluk nunut wong telu, siji ambiya, nomor loro summal ulama, nuli kiai, nuli ulama. Mula Kanjeng Nabi dawuh yuhsyarul mar'u yaumal qiyamah ma'a man ahabba. Sok ning akhirat wong kumpul karo sing disenengi. Lek sampean seneng karo ulama, seneng karo kiai, sok ning kono kumpul karo ulama karo. Lek sampean seneng karo selebriti, sok ning kono kumpul karo ora teko nggen, mergo awakmu dikai alamat palsu. Akhirnya ning kono kemana, kemana, kemana. Akhirnya ning kono mek maju mundur, maju mundur, cantik. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lek maju-maju, lek mundur-mundur. Oh, maju mundur malah bingung nek kancane ta. Lek maju-maju, lek mundur ya kok maju mundur cantik ya, maju mundur cantik ya, maju mundur pekok ya ngono maksudnya. Lho nggih. Lho lek ngono awake dhewe lho kula iki tenan, Pak. Ora melu ulama wis arep ngandalne apa ta ya? Sampeyan arep ngandalne apa lho, ngandalne salat wis koyo ngene. Salat kon khusuk ya angel. Ya nyatane dhuwit 10.000 ilang, golek ora temu, mbok salat kelingan kok. Golek dhuwit 10.000 ora temu, akhirnya salat zuhur wala bolin lah kok ya Allah tak tuku pindang ya kemo. Nggih napa nggih? Wis to demeno karo ulama. Arep ngandalne sedekah, sedekah ya bolo-boloan. Gelem becek mergo ditonjok. Yo becek apa ora kere menang ora ditonjok. Lah nyapa yo aku mantu dhek yo ora ngetok Saudi men. Awake dhewe iki gelem sedekah yo mergo ditonjok. Mriki mendak malam Jumat bapak-bapak yasinan, Bu, nggih. Yasinan disukani maem. Bar yasinan pra ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngeteri sampean. Anake muni, "Bu, mriku mboten diteri ta kono lho ora tau ngeteri rene." Wis melu NU lho, melu Lho tenan, aja ado-ado karo ulama, aja ado-ado karo Nahdlatul Ulama. Mergo sok ning kono kuwi awake dhewe sing kena dijaluki nunut ki ulama. Iku kula nate maos keterangan. Besok ning akhirat ki enek wong digiring mlebu neraka. Allah pirsa, arep kok gone ndikat, kula teng gone neraka, aja sik takonono. Nang donyane biyen tau ndak pisane ngaji karo ulama. Lek muni ngaji, kowe tau batalno, baru kae tau ngaji karo ulama. Kang, sampean biyen ning donya tau ngaji pisan karo ulama, mboten. Piye, Kat? Mboten ate, Gusti. Nomor loro takonono. Tau ndak ning donya biyen pisan mangan sak majelis karo ulama? Lek tau, batalno, mergo tau mangan sak majelis karo ulama. Kuwi padha karo sak majelis karo kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang, sampean biyen tau mangan pisan sak majelis karo ulama? Mboten. Piye kat? Mboten, Gusti. Nomor 3 takonono. Tau ndak nalikane uripe pisan salaman karo kiai, karo ulama? Lek tau, batalno. Mergo sapa sing salaman karo ulama padha karo salaman karo Kanjeng Nabi Muhammad. Akhirnya takoni, Kang, sampean biyen tau salaman pisan karo kiai, karo ulama? Mboten. Piye kat? Mboten, Gusti. Biyo. Wis, sing terakhir takonono, sapa jenenge? Kok lek jenenge padha karo jenenge ulama, barokah duwe jeneng padha karo ulama, batal mlebu neraka. Takoni, Kang, jenengmu sapa? Nami kula Johnson. Lho, kok jenengmu Johnson? Nggih, nalikane ibu meteng niku karo jajan seneng. Akhirnya basa kula lahir dijenengne Johnson, artinya karo jajan. Enak tau wong saiki jenenge berdasarkan sejarah. Mergo bapake supir, anake lahir lanang, terus dijenengne Randy, artinya leren ning endi-endi. Enek to? Mergo lahir ning ngarep TV, lahir wedok, akhirnya dijenengne Novi, artinya nonton. Nami kula Johnson. Kat, golek ana kiai sing jenenge Johnson. Golek mulai Timur Tengah, Eropa, Afrika, Amerika, ra nemu, Pak. Piye kat? Mboten panggih, Gusti. Ning ndi mriko-mriko? Eh, ana ning Asia Tenggara. Enek negara jenenge Indonesia. Kuwi kiai tok, ulama tok, wali tok. Golek ning Indonesia gak enek. Enek kiai namine Mbah Abdul Karim, Mbah Yai Makhrus, Mbah Yai Marzuki. Enek kiai namine Mbah Iksan, Mbah Dahlan, Yai Masrukhin, Yai Abdul Malik, Mbah Yai Khozin Bendo. Golek ning Blitar mboten enten, enten Mbah Yai Harun Ismail, namine Mbah Yai Azizi, namine Mbah Yai Yasin Yusuf. Akhirnya gak nemu. Piye kan? Mboten panggih. Lah, sing kok goleki kiai-kiai hebat, golekno kiai sing ceketer ter ter. Mboten enten, Yai, enten setunggal niku wis elek-elek kiai, namine Kiai Lukman Syafi'i. Aku kuwi ngaji lek enek sing nyaut ki seneng. Ngono lho, berarti sampean ngrungokne ngajiku. Mula kula selalu pesen, Mas, engko lek pengajian ibu-ibu delen ngarep. Mergo sing gampang nyaut omong aku ki ibu-ibu, lek bapak-bapak malah keturon. Kula ini tenan, lek ibu-ibu nyaut iki kok ya ngakoni, ngono iki aku malah demen. Cara nggawa dhuwit tak sangoni. Sayang aku ning kene ora nggawa dhuwit malah golek. Hus. Wisin-wisini kok omong ning kiai kok dremis. Akhirnya digoleki kiai sing jenenge padha mboten wonten, akhirnya digiring teng neraka. Meh mlebu neraka teng riwayat iku diceritakne, lha kok ditimbali kat, aja kok lebokne, cancelen, batal. Lho, pripun, Gusti? Tibakne bocah kuwi duwe kanca sing kancane seneng karo ulama, seneng karo kiai. Mek gara-gara duwe kanca-kancane seneng karo kiai, niku besok teng akhirat disafaati. Lah, sampean ora trimo seneng, sampean ki nderek ulama, sampean ki nderek kiai, sampean ki nderek Nahdlatul, kok muni gak NU-NU-an koyo iso budal dhewe ya sampean. Eh, melu muslimat. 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 Ora wis weruh kok. Bu, demen ulama nggih, demen kiai nggih. Wis bene sing ning kono nek gemberah bene. Lah, iki kan kono kan gemberah kok. Wis bene pokok dhewe awake dhewe iki melu NU ning Mbah Hasyim Asy'ari ngono. Kono kuwi wis gemburah saiki. Ya pancen manusa. Manusa ki ra sempurna. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Allah ki wis dawuh, manusa ki panggenane, manusa ki diciptakan dalam keadaan lemah. Mula lek saiki nek sing tukaran ya pancen menu. Sampeyan rasah gumun lek nek polisi bedil polisi, pancen polisi ya kok bedil. Pancen polisi ya mulai nek cok kiai ngetengi antrine orang kuwi kan enek. Ya pancen kiai ya pancen manusa ki ra sempurna. Wis, sing penting awake dhewe nderek ulama, nderek kiai Jampes, Kiai Lirboyo, Kiai Ploso, mereka adalah orang-orang sing besok nang akhirat insyaallah iso nyafaati kula karo panjenengan. Amin ya robbal. Mula sing nomor loro wa mujalasatul ulama, tandane wong sing bejo sregep nderek ngaji karo ulama. Sing terakhir, Kanjeng Nabi dawuh, tandane wong bejo ki telu: siji, panganane halal, nomor loro, dekat dengan ulama, sing nomor telu, wassalawatul khamsu ma'al imam. Lek salat kuwi mesti bareng karo imam. Lek salat limang wektu mesti jamaah. Wis, sampe lek pengen dadi wong bejo, Pak, aja salat dhewe. Salat niku ibadah sing paling utama lho. Mula Isra Mi'raj ki temurune perintah salat ki Kanjeng Nabi ditimbali langsung. Lek ibadah liyane melewat malaikat Jibril, tapi untuk salat tidak. Kanjeng Nabi langsung ditimbali, jenenge Isra Mi'raj. Ini menunjukkan kemuliaan salat. Wong ki lek salat siji oleh derajat koyok derajate malaikat, sampeyan ngiling. Wong ki lek salat oleh derajate malaikat. Mergo nalikane Kanjeng Nabi Mi'raj munggah nang langit, niku Kanjeng Nabi ning langit ki roh enek malaikat ki mek ngadeg karo zikir. Bareng ngoten munggah malih ke langit berikutnya, Kanjeng Nabi roh enek malaikat ki mek rukuk karo zikir. Lajeng munggah malih, roh malaikat ki mek sujud karo zikir. Munggah malih, enek malaikat ki mek lungguh karo zikir. Malaikat, Kanjeng Nabi dawuh ning malaikat anu te malaikat Jibril, "Ya Allah, malaikat Jibril, andekan umatku iso nglakoni koyok sing dilakoni malaikat ning langit, dah mulyani." Akhirnya sholat iki ngadeg, rukuk, sujud, niku perbuatane malaikat. Mula wong ki lek salat oleh derajat-derajate malah. Lah, salat ki ya perbuatane para nabi. Rada lali. Salat subuh niku salate Nabi Adam. Salat zuhur niku salate Nabi Ibrahim. Salat asar niku lek mboten klentu salate Nabi Yunus. Salat maghrib salate Nabi Isa, salat isya salate Nabi Musa. Dos lek awake dhewe salat limang waktu oleh derajat malaikat, nomor loro oleh derajat anbiya. Mergo salat niku perbuatane para nabi. Lah, wong ki lek salat dosane di ngapura karo Allah. Mergo nyapa? Salat ki sedina sewengi pirang rakaat, Bu? Salat ki sedina sewengi pirang rakaat? Pinten? 17. Sedina sewengi pirang jam? Sedina sewengi 24. Wis. Sedina sewengi ki 24 jam, Pak. Lah, menungso ki rata-rata sedina sewengi turune ki 7 jam. Lah, sing 17 jam ki melek. Lah, wong iso nglakoni dosa nalikane melek. Enek wong rasan-rasan turu. Sampeyan ngrasani ki mergo melek. Lah, menungso ki melek 17 jam, turu 7 jam. Sing 17 jam iki resiko dosa. Mula karo Allah kon salat 17 rakaat. Niku sak rakaat kangge nebusi dosa sak jam. Sampeyan nek sedina sewengi adus ping 17, resik napa mboten? Nah, mula salat wong salat ki dosane dinga. Nomor loro, nomor selanjutnya, wong ki lek salat oleh kabejan. Mergo enek azan ki hayyala shalah, hayyalal. Lho, gak iso pisah iki. Hayyala shalah, ayo budal salat. Engko mesti hayyalal falah, ayo jukuk kabejan. Urip ning donya lek pengen bejo aja ninggalne salat. Bolak-balik hayyala shalah, bareng hayyalal falah, gak iso pisah iki. Mula aja sampe ninggalne salat. Wong salat ki ya enteng. Sedina sewengi mek ping 5, lek sak salatan limang wektu 25 apa, lek sak salatan 5 menit ya mek 25 menit. Urip 24 jam mek kon salat 25 menit. Sing 23 jam punjul 35 kok cangkruk ning ngarep HP ya oleh. Salat wajib ngadeg, lek iso ngadeg, lek ora iso ngadeg oleh lungguh. Lungguh ora iso oleh glethak murep mlumah. Ora iso isomu apa? Isone mek kedip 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 kedip, ya wis salat karo kedip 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 kedip, sah sah. Lek kedip kedip gak iso, tenang, mripatmu tak remne, tak salati. Tenan. Salat ki wajib maca Fatihah, kuwi lek sampean iso. Kula mboten saged lho, Pak Lukman, maca Fatihah, mboten sah salat ya ya aja no. Lho, terus salat kudu maca Fatihah kuwi lek awakmu iso. Lah, isomu apa? Saged kula mek maca bismillah, ya wis salat karo maca bismillah. Allahu akbar. Bismillah, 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 bismillah. Oleh. Iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Wong beduk, awakmu nek nglakoni apa sing tak perintah nih, lakonono sak mampumu. Mampumu bismillah, ya maca bismillah. Kula maca bismillah mboten saged lho, Pak Lukman. Mboten usah salat ya aja. Zikir, zikir mboten saged. Lho. Zikir kayak iso mboten saged. Lah nyapa? Kula niki mualaf, nembe masuk Islam. Ilat kula iki lek ngunekne bahasa Arab kaku, mboten saged. Mboten usah salat ya aja no. Ya salat to. Lah maca napa? Lah kowe ra godak maca, ora usah maca. Ngadeg kok sekira ngadegmu cukup ge maca Fatihah. Golek wayahe rukuk rukuk, sujud wayahe noleh noleh. Masyaallah, urusan karo Allah ki enak. Ora eneng urusan kang enak kalahne karo Allah, iki gak eneng. Ada urusan karo pejabat ya nyel, urusan karo Pak Lurah, bah penak. Arep balik nama tanah wis mulek. Sama delok sama arep suwalik nama itu, arep golek sertifikat itu. Lewat iki, liwat iya, bayar iya. Urusan karo Allah beh powe. Nah. Lha nggih to. Salat ki wajib nutup aurat kuwi lek ditutup. Sama delok kitab cilik-cilik Fathul Qorib. Lek ra ditutup oleh salat arian khale udo sah-sah. Topik bayan. Urusan karo Allah. Pak, sampean kok sawah ning omah dhewe. Mulih kok sawah jam 10, saking kesele turu bleksek. Lah kok enek maling mlebu ra roh. Lah maling gregetne, lah kok sing dicolong sak eneke kain. Sak lemari colong kabeh, taplak meja, sajadah colong, sampai sarung sing kok nggih batek pisan karo maling. Sempak batek, klambi batek. Akhirnya udah blejet sama. Lah kok krungu azan 11.30, Allahu akbar, Allahu akbar, azan zuhur. Kaget, loh. Zuhur. Loh. Ya Allah, kemalingan, ya Allah. Piye iki wayahe salat tak duwe tutup, ya Allah. Aku kelingan pas ning beduk enek pengajian rejepan sing ngaji Pak Lukman. Jadi lek ra ditutup oleh salat udo. Akhirnya zaman salat zuhur udo, Pak, boleh, boleh, sah sah. Sing penting syaratnya sitok, ojo jamaah. Lek jamaah geger. Enek wong anyaran. Lah nyapa nyut salat karo andulan dulan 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 dulan. Ora angel urusan karo Allah. Malah jadi nek buka baju ini lucu, Pak. Zaman iki lek orang salat ora ditutup, kok tanggamu ngerti terus ngeteri tutup, ora wajib nampa, Pak. Kowe ngono urusan karo Allah. Sampeyan ning omah kemalingan terus gak ditutup blas. Terus tanggane ngerti. Nyapa to, Kang, kok bekemeng? Anu, kemalingan. Lah terus iki arep salat gak ditutup, Pak. Lah terus piye iki? Lah ora duwe, aja sik, tak teri sarung ge tutup. Niku dawuh ulama oleh gak ditampa, Pak. Oleh. Jadi akhirnya salat udo. Allahu Akbar, maca Fatihah, bar Fatihah surat, bar surat rukuk. Roh gandule lho kok semaput to terus. Lho salat iki gampang, Masya Allah. Lah salat sing paling istimewa niku salat sing dilakoni dengan berjamaah. Bapak-bapak tulung ojo gak jamaah. Ngeten lho, Pak, teng kitab napa niku jenenge, wonten kitab, aduh masyaallah niku diterangne wong ki lek salat jamaah niku karo Allah dituku borongan. Salat ki lek jamaah ditebas, dituku 27 derajat. Salat ki ukurane derajat, Pak, paling dhuwur 27. Ya darah tinggi kayak apa, tensi kayak ukurane apa, lek bobot kilo, lek jarak kilometer, kilogram. Cuma nek salat ki derajat. Lah salat sing paling dhuwur iki 27 derajat. Lah uang ki lek salate jamaah karo Allah ditebas, dituku 27 derajat. Mergo nyawa siji didelok imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk, ditebas 27 derajat. Kok imame enggak khusuk, kadelok makmume, kok enek sitok sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk, tak tebas 27 derajat. Akhire makmume didelok nyitok nyitok nyitok. Lah kok piye kat, blas mboten sing khusuk. Endi to kat musala al-muhtar. Lah nyapa ora nek sing khusuk, kabare pantune kepangan wereng. Lek salat mek mikir wereng-wereng tok. Akhire malaikat teko kidul mlayu. Lho katar ning ndi, ajeng kula setip salate. Ajeng kula busek salate. Aja, panggah tulisan 27. Loh, Mboten khusyuk anu Gusti, ha, al jamaatu rahmati. Jamaah iki kasih sayangku. Sapa sing gelem jamaah ning musala Al Mukhtar mlebu nang kasih sayangku. Wis apapun tulisan 27 derajat. Yu, sampean percaya kayu niku sak kilo payu 5000. Lho, napa enten kayu sak kilo payu 5000? Lho, napa enten kayu didol kiloan enek syarate sitok. Kayu niku enggak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan regane padha karo kae ning pemandian kowak apa ndi kae nek bakul rambutan digantung, sampean takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" "Gangsal ewu, Mbak." Terus sampean muni ngene, "Niku rambutane tok napa sak kayune?" Bakule menteleng, sampean ngomong apa kemu? Kayu niku, Pak, lek nemplek rambutan regane padha karo tak duduhi ora trimo kayune, sak semute payu didol, pokok semut gelem nemplek. Sampean iki lek pengen mulya nemplek oh masjid, mergo masjid iki dadi Baitullah. Masjid ku lho sing rambutane, awake dhewe kayune, semute. Nemplek oh musala sing wis diwakafne niku dadi Baitullah, ki dadi daleme Allah sing marakne larang iki lho. Paham kayu-kayu, semut-semut? Hei. Aja salat dhewe sampean, Pak. Nek salat dhewe sampean kudu khusuk. Lek khusuk mek sak derajat, ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe iki tak reken kendel. Kek salat esuk ning akhirat sing didelok pertama, kok salate hebat kabeh dianggap hebat, kok salate apik kabeh dianggap apik. Lah, salat sing apik iki dawuh ulama mek sitok, salate wong jamaah. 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 Kapan ngenteni sregep jamaah? Lho, wong lek jamaah masyaallah karo Kanjeng Nabi. Mulai nek cerita Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati, lha kok obah. Mari sholat jenazah Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bat dalem udarono taline." Jenazah urip neh. Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari, dibuka. Brak. Kaget. Lho, dijak ngaji koyo layangan pedhot to. Lho, kok wis akeh sing wer wer. Awas tak brak neh mari iki. Lek wer, mbok tak brak. Brak. Lho, kok dibuka brak, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tibakne duduk jenazah sing obah, tapi jenazah niku dikrokoti karo ula. Tibakne sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar, "Bat, golekno kayu, tak gebuke ulane." Diuncali kayu, ula aja digebuk, lah kok iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Iso nyebut asmane Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taqtulunani? Abu Bakar, enten napa jenengan mateni kula? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula, apa salahe jenazah iki? Kok seliramu kongkon nyiksa sampai besok dina kiamat?" Ulane jawab, salahe jenazah niki sepele. Apa? Niki biyen nalikane urip nang Blitar, nalikane urip nang Beduk, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Yang niki biyen nalikane urip ning donya bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan musala ora budal jamaah, sok lek mati dikrokoti. Krungu azan panggah lungguh nang emperan ora budal jamaah, sok lek mati dicokot. Musala Al Mukhtar, nuwun sewu, sepikire enten napa mboten? Dukno ae. Timbang wong Beduk akeh sing dikrokoti. Enek apa ora spekere iki? Nek enek dukno ae. Oh, engko malah enek. Nek ngono nyeduk ndak usah diadani. Timbang wong Beduk padha dikrokoti. Ayo jamaah. Benjing lek budal jamaah, Bu, eruh tanggane gak budal, panggah jagongan ning emperan, aja dilokne, Bu, nggih. Sampene mlaku karo muni ula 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 ula. Bu, lek krungu azan, TV-ne dipateni nggih. Budal jamaah. Lek anake takon, "Bunda, nyapa to pendak krungu azan kok dipateni?" Jawaben, "Ula, Nduk, ula." Lek bojomu takon, "Bu, sing ngaji ning musalamu sapa?" "Pak Lukman." "Apa judule?" "Ula." Benjing lek krungu adzan subuh, bapak cacah digugahi, Ibu, nggih. Karo dipijeti pentole, "Ya, subuh ya, subuh. Kok ora tangi panggah molet munggah rene yu. Ya, subuh ya, jamaah ya, kok panggah ra tangi munggah rene yu. Beanterno ya, ulo ya, ulo." Lho, kok sing wedok jurit, lho kok ulomu to sing tangi? Kowe iki lho tangi oh jamaah. Niki sing tukang azan subuh wonten nggih? Wonten nggih? Pak, sing tukang azan subuh, sesuk sampean delok jamaah tambah apa ora? Sandale hitungen. Lek sampai sing jamaah panggah kuwi bar komat bengok sing banter. Ulo. Tenan, kula niki ya berusaha, Pak, apa meneh kula iki omah kula cedhek karo masjid, ya Allah, kula lek kelingan ulo ki jan tenan. Kadang gak ketang karo sopir, gak ketang lek ning omah ngoten niku karo bojo kula. Kula wedi kelingan Bu, pengajian iki judule wis telu, itulah tandane wong bejo. Mergo nyapa salat ki besok ning akhirat sing didelok pertama kali. Kok salate apik, liyane dianggap fa in saluhat saluhat sairu amali, kok salate genah kabeh dianggap. Cara anggota badan salat niku rai. Cara anggota badan rai. Mula wong foto KTP sing dipoto raine. Mergo lek sampean nemu foto kok raine, iku lak kabeh gen. Lho, iki fotone Pak Lukman iki. Iki wong Blitar iki. Kowe iki ngaji nang musala Al Mukhtar. Wong nyeritakne berkat. Kan genah kabeh. Benah, jajal lek sampean nemu foto atik sikil iki. Iki sikile sapa to kok nemu foto kene? Iki lek ndelok kok nyelpor pecah-pecah tek wong beduk iki to ini. Mula wong yang raine genah liyane ya. Wong anggere salate genah liyane ya. Lah, salat sing genah ki mek salate wong sitok, ya kuwi salate wong sing gelem jamaah. Mula digaransi karo Kanjeng Nabi, sapa wonge gelem istiqomah jamaah, yarfa'ullaha lahu adzabal qabri, sok karo Allah didohne sangka fitnah siksa ku. Wis to ndek modal sregep jamaah. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh, wong kira istiqomah jamaah yamurru ala sirati kal barq, nguwat nang jembatan ning siratal mustaqim seperti kilat yang menyambar. Nikulah buah dari awake dhewe sregep jamaah. Enten ta nika wong sing gelem jamaah. Bahkan enek sapa wonge istiqomah jamaah, dawuh Kanjeng Nabi, la yusibbuhu faqrun fi dunya, ning donya ini gak diparingi fakir, Pak. Wes iki enek konsep neh, sampeyan lek pengen ekonomi ini diparingi barokah, jamaah. Nyapa to nandur apa pari amen dibiadok tikus, nek jamaah. Bakul cilok kok amen numplek, nek jamaah. Bakul iwak ya apa kok bakul iwak? Oh, ngopeni iwak disebar winih 10.000 gede kali 10 kok. Nek jamaah. Terus enek sing muni, lho jamaah ora nyambut gawe ngene lho yu, padha-padha sregep nyambut gawe, siji sregep jamaah, siji mboten, jenengan pirsani. Ngolak barokah sing sregep jamaah. Sampeyan ora usah gumun lek kiai ra patek megawi oke. Nek kadang jamaah tak ngen mampu meredam konflik rumah tangga dengan cepat. Samane rumah tangga tukaran iki mesti, Pak. Samane nek gak ndek media untuk ngakorne, engko lek kadung tukaran betah. Tapi lek wong loro kulino jamaah, tukaran ngasar lho maghrib lak akor. Tukaran maghrib lho ngisak lak akor. Lho, ngene lho Bu, wong wedok iki lek bar diseneni sing lanang, rata-rata ora Blitar Kediri, bar lak mesti nyatru. Wong wedok lek bar diseneni sing lanang lak terus muni, aku nak ngiri takon. Lha iki lek gak duwe media ngakorne lho, lek kadung satru betah. Tapi krono tukaran ngasar, krono kulino jamaah maghrib azan Allahu akbar Allahu akbar. Lah, kulinane krungu azan sing lanang mlebu jeding wudu. Mlebu kamar salatan. Lah, sing wedok ya ngono, sing lanang mlebu jeding, lek diluk nututi ning jeding wudu. Akhirnya mlebu kamar salatan, wong loro ki satru. Tapi krono jamaah dadi rukun. Sing lanang Allahu akbar, sing wedok yo satru, kok lak melu Allahu akbar padahal satru. Sing lanang muni waladhdallin, sing wedok lho satruk pada muni amin. Ora kira mergo satruk muni ora kere. Akhire salam wiritan, lah kulitane bar wiritan salaman akor mergo jamaah. Jadi jamaah iki iso ngakorne rumah tangga iki pancen tenan. Lek ora jamaah, iso teluk ungsan. Lah nggih mari donga ya mari maki satru, sing lanang donga, sing wedok ya muni amin. Ya Allah, panjenengan paringono keluarga kula sakinah mawaddah warahmah. Sing wedok nesu ta? Lah muni amin. Lha padahal nesu sing wedok satru. Ya Allah, panjenengan paringono rezeki ingkang jembar, halal, kathah barokah. Sing wedok panggah muni ora kira mergo nesu, "Ampun Gusti, mengke damel selingkuh Gusti. Mengke damel ngondol Gusti." Panggah muni a. Mula jamaah itu mampu meredam konflik rumah tangga dengan cepat. Rumah tangga jamaah itu bisa menghilangkan azab kubur. Jamaah itu mampu awake dhewe karo Allah diparingi ekonomi sing baro. Cara diparingi ekonomi sempit, panjenengan diparingi manah sing sabar, diparingi manah sing ridho, niku barokahe jamaah. Ya Allah, jam 10.15. Urung nyeritakne peristiwa Isra Mi'raj ning langit siji petuk sapa, loro sapa. Akhire jeneng Nabi nalikane roh neraka isine wong wedok sing akeh. Ya nggih, hadis Mi'raj niku. Nalikane jeneng Nabi nginguk neraka sing akeh isine wong, basa nginguk swarga sing akeh isine wong menyuk men wong lanang. Wong melarat. Buh, iki lek tak critakne suwi, sak jam gak cukup. Ki apik, diterusne apa piye? Wis bengi iki. Ki apik, apik sing arep tak critakne iki lho timbang mau. Tetapi wis bengi kok. Piye, diterusne? Wah, wis bengi iki lho. Ki apik, apik sing arep tak omongne timbang mau. Tapi wis bengi kok. Piye? Terusne nggih. Tapi wis bengi iki. Ya oh, apik iki, apik sing arep tak omongne timbang mau, tapi wis bengi. Apa ngene, ngomong Pak Lurah rawuh, sok ben ngundang neh ngene ya. Pun mugi-mugi barokah Rojabiyah, barokah pengawasan, sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihake saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit, barokah pengawasan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun seda sedaya pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nuwun sewu para kiai, kula donganane pindah kersane mboten wangsul. Biasa lek ganti sing dongani do mulih. Dibiasakne ngaji lek durung donga aja mulih. Mula diarani doa penutup. Aku iki lek ora ditutup engko ku. Mula ngaji ku kudu ditutup, ditaleni karo donga ben ora ku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa janibna al fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Susun khusus zuriyahipun sedaya piyantun hadir wonten majelis pengawasan menika ya Allah. Susun khusus zuriyahipun sedaya warga dusun Dawung, Desa Meduk ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon, susun khusus Pak Lurah, panitia, menawi wonten atur kirang saya ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.